Acara salajengipun adicara kaping gangsal inggih menika acara inti menika pengaosan saha doa saking Bapak Kiai Haji Isa Bahri. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Isa Bahri wekdal saha panggenan kula semangga akan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Al-Ayat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shoma Ramadan iman hisaban kulalahu mata pertama min dambi hadis rawah Bukhari wa Muslim. Rabbi israhli sadri wa yasirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ila hadrati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa jami'il anbiya mursalin wasyuhada wassalihin wa jami'il awliya husan sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Jilani Rabi Hasan Asalihi Abi Abdillah Muhammad bin Sulaiman Tazuri Waskoran Imam Ghazali Imam Syafi'i Husun Mbah Mangku Dibromo Mbah Mangku Yudho Mbah Suyudrono Zidkaramatahum Lahumul Fatihah A'udillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadrotal muhtaramin alim ulama para kiai sedaya mulia Bapak Kiai Haji Muhammad Khozim Nailahu Kalmuliakan keluarga saking Mbah Sopok yang disengkatah Mbah termasuk Uki Kalmuliakan Profesor Marsono Has Marsono Putih Mbah ya ini Mbah. Oh iya ini alright Bapak Lurah Mbah Manten Sri Kalmuliakan keluarga besar saking Limbangan Riki kau hormati Uki ini Mbah-Mbah sekolah ini Mbah Limbangan Kirondo mau perawang sih. Alhamdulillah yang cucu ya api ya jenali ular ropana jenali jenali ular ropana ini ropana oh my god dan ini alhamdulillah Stoyo putra tangga saking Mbah Mangku di Kromo ini menikah Mbah Broso Suro Mbah Brojo Suruh Kemulian Setoyo monggo sarang-sarang dan datang sepuluh matang Gusti Allah yang niko kalau ada yang ngawas meriki kepanggil panggilan Setoyo kulo turun jenengan Mbah Brojo niku ngerti kulo putrane Raden Ayu Tompe Ayu Tompe niku putrane Panglimahan Sitokrapia Bapaknya putrane Panglimahan Senopati di Panglimahan Senopati niku Dewi Putra Tolu Siji Asmane Pangeran Singosari jadi tadi Raden Santri dan Gulung Pering Iko sing ngelurutnya Gus Mansur sama Dini Mbak Raden Santri niku Dewi Putra Raden Sahid yang mantingan turun Mbah Dori Garjo nah niki walau terus
panjenengan sedaya saniki barep ning ora kersa ngratoni ning mondok wonten Surabaya wonten Mbah Raden Rohmat. Akhirnya ratune nomor loro jenenge Mas Julang. Mas Julang niki mangke sedane disedani pas kali prapan jenenge Pangeran Sedo Krapyak. Masa niku Sedo sajeng Mbah Pangeran Singosari kon kundur ora kersa. Sehingga sing dadi ratu nomor loro jenenge Mas Langsang jejuluk Sultan Agung. Sing memadukan antarane tahun hijrah karo tahun apa Jawa jenenge tahun abugi. Saniki taune tahun Bamisdi. Tahun Ba Kemis Legi. Iku sing garis Sultan Agung. Tahun ngajeng tahun wawu Senin Kliwon. Yo beto nganggo sasine nek Waljiro siji Senin loro Legi. Tahun ngarep wong bodone Jawa Senin Legi mbok dhewe mesti ngahat Kliwon. Walabitu lupi kahfi nambah kahfi tambahin meneh KCE Ashabul Kahfi kini berjuang beak-eak wong kafir lebunan gua Allah ngendika mereka di gua itu 300 wasdadu mis'ah tambah 9 tahun ini jenenge itnaf nih kalau balago memanjangkan suatu nih kalau makna nih Allah ngendika waktu 100 tahun 9 tahun mencekap nih Allah ngendika 300 tambah 9 tahun nek ditung nganggu masehi 300 tahun nek ditung nganggu sari bulan sang 300 tahun kaca'e setiap 100 tahun sang tahun kaca'e setahun kaca'e 10 dino nek wingi badannya kok nang apa meniko wonteng 15 Juni saat ini 5 Juni ini lah pitulikur pedulok pitulikur mahi bang sabar data lebih mawon gitu Rong aku selikur niku nggih taune taun jim akhir. Jam Jumat kliwon, jam Jumat wage. Berarti nek bodone kapan siji ke Jumat loro kliwon, taun ngajeng terus kulit batane Jumat kliwon. Nek loro berarti di Jumat kliwon mulai Kamis wage. Tanggal iki 17 Mei 2021 nek isih do urip. Panjang wong ora ora ngerti mati bagi kamin sohihin mata min ghairi ilatin kamin alilin asyahina min at-tahri aneh banget wong mati ora usah nganggo loro yo akeh wong loro ora mati-mati mesti yo sembah wong mati ana sing ora langsung mati ana nika sing apa nang langgon gempa kaya isi yang urib mbah langsung situ sing kemsuan yang Jakarta ini langsung situ ini ada wong sing loro ura mati mati onteng jadi nang yujok ini kepleset nang kolah situ nang Semarang ini ketiban sabun sakterak mati nah iya saya ini nang juhu ini ada wong wedok loro 16 tahun ura mati loro panu ura urib baik mbah ming ana titenane usaiin alamatun kabeh ana titenane nek kursi kok iso kok ngene iki berarti arep pertemuan keluarga wis ngerti Mbak sampe itu ada di nganten iki mesti alamate kok wis pen gak 10 1 3 4 5 6 7 8 9 10 sampe itu mbok iso ayu koyo apa nek urung 10 pikirane urung ana sing lamar. Nek wis siap dilamar sapa wae lek bapak ibu njuk sok ana tengere carito biasane sok ngimpi copot ula wis sepak karo jodone. Nek wong lanang caplok barongan. Padha kuwi. Mula nek ngimpi kok copot wong rondo kok ngimpi copot ula ulane kok buntung bojone setruk. Mula ngimpi sing apik. Nah, itu ada catatan seperti itu. Apa mati nggih? Apa tane nek wis tuwa kok lalen karo bojo lali karo salat lali karo ngaji lali karo manali nek wis tuwa kok lalen berarti wis cepak karo matine ping pindho nek jagong senengi senden ya meh mati mbak berarti kan mati kabeh to senden kabeh apa senjatane tau yo wis takwa termasuk pertemuan ngeten iki pun wis Sunan Sita Sultan Agung dadi ratu ning Yogya akhiripun nika Mbah Sunan Sultan Sinten menika
sedo kerabak menika nggih putra Raden Ayu Tumpe nderek Mbah Raden nderek Pangeran Singosari nuju wonten santren. Mula santren mundi lan kae masjid tiban ora tiban saka langit, tiban saka kerajaan. Sing riku Mbah Raden santri terus di putra Sunan niku sing wonten Budi Mantingan asing diputuh Mbah Kerapiak setunggal. Sarane wonten santren dadi Mbah Matahi. Kerabat kedua niku manggone wonten pundi Banjaran. Kerabat tiga wonten Gunung Pring. Mbah Kerapiak iki diputuh Mbah Kyai Harun. Nang Gunung Pring kabeh. Mbah Harun diputuh tiga, siji Mbah Joko Reso. Ping pindho Mbah Sinten menika Nyai Dewi Kuresin sing sarane nang sebelah santren saiki dibangun nika. Ketika Mbah agak sajet wonten Gunung Pring. Wonten asli. Anggus lajeng sakwise Mbah Bejo melair niku pun gawe pajen ibu pengen mbok ibu niku. Jawi kalian Mbah Den Santi kok manggon nang museng. Jejuluk nang kono penatus museng. Ah niku juk garwa pirang-pirang termasuk nang niku ana sing saking juhu nggih kula, ana sing male saking pundi Prinsula menika terus dados dulurahipun putra menika duwe anak jenenge Lurah Kebon asmane Abdul Ghafur. Lurah Kebon menika nduwe wedok telu, siji jenenge Sakdia. Sakdia niku digarwa Lurah Adaan Kertowinangun metu Maryam metu kula. Sementara sing Mbah Sarik kembar menika metu Maidah, Maidah duwe Aisyah, mbokne Kofin kae, metu Hadi Sofan Jambirjo ketua NU Jawa Tengah ketika itu, cawe pek 3 pusat, metu Mbah Khalil Pundi Muhtar wonten Jambirjo sing mingkung bumen, sing maunah tunggal malih pun sedoyo. Yo sing setunggal Mbah Muh Mbah Mul sing ngelam dewe ngurutane niku teng Jambon metu Lik Niti sing wonten pundi Musa metu Amrah metu Khozin Guano Mbak. Tapi Khozin kali kulon itu Pak D ke urutane ngon sing ngerti kulon niku Mbah Brojo niki jane ora Brojo asma Mbah Mugromo niki lak Brojo niku lak anu asma Raskar bantu Diponegoro damel dalan saka Ngrowo tekan Tegong Juni kok. Tekan Tegong Jumo. Dadi masih jalan nika. Kuwi mengko membantu Mbah Matukuan Kedu untuk melawan Belanda. Wis sejarahe ngoten niku. Mula putra-putra wayah nika muga tetep istiqomah Allahumma amin. Oh niku nyatake sejarah. Ngaji lak tiga, Pak. Satu paling-paling ngasih ke visual wongnya perlu kabeh ini tak orang marah malah perlu pulau ya saya tak perlu kabeh nge udu beruh ya ini misalnya ada wong sing orang marah nek orang beruh ya ini kita mau nge terutama rodo-rodo ke mbak kudu beruh ya ini mbak kabeh kali visual wis auditif sebagainya saya sebab ngelucu ke nek orang kerungu orang guyu sama yang lucu kalau budek ke orang guyu tak ora krungu, sebagainya kok apa eko mboten matur, Pak. Tapi dikon non motoris ora gerakan, kulek mam ya mam, oh bisa nang widan mengki iki kabeh. Harus sempat. Pol eskui sejarah yo saiki ngasine halal bihalal. Halalun bihalal niki jan bid'ah, Pak. Ora ana nang Quran hadis mboten wonten. Ning ana nang hadis Bukhari ana sunggal. Astaghfirullah. Nabi dawuh kowe jaluk wong ngapura karo kancamu sebelum apa mati. Sebelum jaluk isah enggak isah hal jaluk hal. Niku sing digawe tuntan. Arep ngombe kok ke poso kok. Poso sawal ta. Nabi dawuh wong poso mantan terus sawal 6 dina diganjal poso setahun. Oke kula mantan Pak Isa. Aku Pak Mas Palingan. Orang kalau mau lihatkan ini sejarahnya gini. Wongnya ngajari tamu lah ngasih tamu ini. Kanjeng Nabi ketekan tamu tapi very magic.
tamune aneh. Enggak tahu biasa, teng malaikat Jibril alaihi salam. Jibril matur, "Ya Rasulullah, mata saat Rasul kiamat niku kapan?" Pitakon kiamat sing wong ora ngerti kabeh. Tapi jawab, "Mal mas'ulu alam nasail." Nek jenengan kok takon kiamat, tak jane sing ditakoni karo sing takon padha ora ngerti, mergo sing ngerti kiamat tekoke namung Gusti Allah. Prediksi ngendika ngono biyen ana iki. Sok 2012 kiamat sing ngomong wis mati, kiamat durung teko. Nyono sing ngendikake nang hadis. Kiamat pekan iki dina Jumat. Manifest menih manusia pesu pertama. Menungso pertama iki Jumat Nabi Adam alaihi salam. Empat anasir, seko lemah, seko geni, seko hawa, seko banyu. Mula menungso nek urip mesti papat ana, Mbak. Iki wong iso dimet mesti terus. Mesti urip to, panas anget mesti ngoten. Terus ambekan ora, ambekan ngorok ambekan. Terus nang kono botah kuning-kuning kok ngene iki, nek aku kosokan mesti ana dangkari mergo manusa seko lemah. Iso ayu kok ngene iki yo adus kan tali ya king pinjangan kori enak banget. Wong ayu-ayu kok ngene iki. Ah kuwi papak itu mesti ada. Ini jemuah. Dadi anane menungso ke jemuah, mula sok enteke menungso nggih, lasti opo hari terakhir iya jemuah. Ini ora jumah esuk, jumah apa paing boten. Ora ono sing ngerti. Sehingga Nabi dang mali, kaifa asrotuha. Rasul nek boten ngertos kok dina jemuah apa ora penak lu bantal iki. Wong desa iki nyandakoni ngene iki, Pak. Nek orang apa njuk nomor so apa tanda tandane kiamat. Tapi ngendika idza waladat ammatu robba hadis Bukhari. Nek wis ana budak belian tanda kiamat teko, nek wis ana pembantu rumah tangga nglairake anake juragan. Sahih hadis iki. Kata ammatu robba. Dari so perawan ke Soleng Batam, Bali anak itu lu papane kurang ngerti kis ispek kiamu. Kalau mana yang bagian yang suka nanti Jakarta nanti jadi tarir lo ngapok suri lo sopong lo jalan Jakarta meri juragan aseng ngapok tu gelanseng ber. Lanjut dapat kudungi akhir temani juragan ini biarna nek iskongono ke kiamat wis cepat ke arti secara apa manusoro ya bahwa kok buatan ngotong orang itu artinya apa? Artinya sing lahir lagi, sing dilahir ini kan wani kalau sing lahir anak wani karo wong tua sekarang bandingkan komparison keluar bapak, keluar manut ini anak-anak keluar, keluar mesti manut. Nek wong biyen wong wis dadi wong nduk aja lungo bengi ki apa prawan dhe ndak gondol wewe nganut Pak. Jadi lak mboten. Aja lungo bengi ndak gondol wewe. Nek wene nggo mobil ya gelem. Wis ngono kuwi. Mulane masyaallah. Anak karo wong tuwa wis ora kaya biyen Pak. Ane pun lah sempat kiamat setel masuk kiamat lengri sing dulur dadi mungsuh sing kurang tuh dadi dulur tidak dulur Mbak kalau kalau Pak Emet niku Pak Mantan itu bulan-bulan puluh tahun lah tidak dulur kalau Mbak Titi kan tidak dulur Mbak Ngerti cok ngerti dengan panggung tapi itu ngerti sebut dulur suka Mbak Brojo ya orang ketemu ya orang ngerti Mbak nah ini ini melorone malah mungsuan kan ngaji ki jotaan mergo rebutan galengan. Tibane ya wong papat ya lak rekoso sak durunge mati. Siji wong wani wong limo, wong wani apa wong tuwa. Loro wani karo guru. Ping telu mangan duit masjid. Dadi sok ora sidul nika. Kaping sekawan inggih menika rebutan warisan. Moro tuane mati urung seminggu kasure wis go bali. Wis ora kosong uripe. Nah, balik langsung kiamat dier lang cepet mawon waktunya enggak panjang, sumbing tarung karo merbabu, sindoro tarung karo merapi, gunung. Ndi kae kedugae
jaran nabrak gunung pitik kok. Wong mati kabeh, Pak Isa mati, Pak Slamet mati, Pak Khozin mati, Mbah Urip melu mati. Maaneh tadi Mbah, Mbah Urip kok mati. Mula jenengannya si Jawa yang gak ilang, jenengannya Slamet. Ini barangnya jadi sujud, tapi mbok ngorok ya sujud, mbok raposo ya sujud. Sedang kok Farel, Martel, Bigo, lah rapat. Tomblok. Jenengannya sih kalau nggak tahu barpe jenengnya Slamet. Lo Slamet bisa matuk, bojone minggat ya Slamet. Slamet ya penak Mbak. Slamet tambahin meneh. Slamet sapa jenengane menika nang kono kuwi Tanah Abang. Nah, nggih. Apa ana dadi tanah kuwi Siti Abang iki jenar. Slamet Siti jenar. Ampuh. Sing loro wedo-wedo padha jenenge Siti kabeh. Sing nomer loro Siti nggih Kusmati, sing nomer loro Siti Kusmati. Saya mati tikus ya di rumah. Si tikus mati kalau si tikus mati. Saya dengar si api-api ni. Lahir kok Ramadan Ramadhani. Saya masuk to Ramalan. Lahir kok apa wedok kok nang sawah wal Cina. Saya ni tu dengan gue. Apa wedok is the best. Yeah, dengan si api-api ni tu. Sambun ora Bu. Wali Songo ke wis masuk sakjane abad 6 Hijrah. Nang Kalinga wis masuk nek wong nyolong ketok sikile tutup masuk. Nek ora berkembang Mbak, katune Wali Songo abad 11. Apa ada dua masalah? Siji ratu kuwasa banget nek nyebut awak ingsun, nek wong nyebut kawula sowan. Sehingga ora masuk nang kraton apa agama menika. Yang kedua keangkeran tanah Jawa. Wong biyen nek nganten nang kandangan, kula ndeleke nganten zaman kula enom, mesti guwak pitik, guwak nang kali jenengane wadal pitik men anake ngantene Slamet. Itu ngahat kliwon, ngahat ke lima kliwon, walu telulat, waktu mesuk guwak pitik nang kelepot. Sani boten, yang guwak pitik yang pitiknya kaya di plastik, curke karek mana. Saya ora ngeluwi. Kuwi sing marahi dawet diniku. Lah sing go Wali Songo niku Sunan Bonang niku gawe donga sing anti niku. Awil a'udzubillah. Fatihah ora ngguyu banter nonton Fatihah. Ning kaya a'udzubillah. Tok keangkeran tanah Jawa. A'udzubillah, bismillah kaikulhu falak binas niku gawe Nabi pernah ditelung, gawe obat telung men ora kejengges. Terus ayat kursi min ora kelangan lajeng tambah meneh tingriku napa Fatihah meneh ge apa iso alif lam mim alif Allah lam niku maca jibe Muhammad wacake njur terus ayat kursi niku tambahi istighfar taholi tahali tajal istighfar ke regete gua tahali selawat ke papone tajali dikir Allah tambah subhanallah amli sing enteng ning gedhi nang timbangan jenenge tahlil kowe ora mung dikire wong mati tok kowe ge nguwak sik tak sejarah sampean dah iso takon kula niku kon donga mun Bu Eli kuwi PPAT niku anake lan damel omah angker nang sebelah rumah sakit kula wani mbah tak tahlili ilang sampe takon jenenge Ajeng Ajeng PPAT wonten Parakan ya. Niku tak lahir cok jok nang pundi banaran kaji pikir karak gaya omah ini murah nang juru terowongan kula wani bah tak lahir ilang setan jadi sangat bodoh sing radio kae kok arak ngilangi tahlil nek tahlil ge ilang Indonesia ilang ingat ya anda Indonesia kira songo alinun in kira pali songo bah itu yang bergerak niku. Dalam jangka 50 tahun Wali Songo tahlil menika wis berdiri negara Demak. Tahun berapa nggih kula timbali teng Demak menika teng sekula ada sarean sing nang kono ora ngerti sapa sing sumare. Gane niku dawuh sowan Gus Makin pundi Tegarejo Gus Makin niku Pak Isa Bahri Joho kula menika. Ternyata niku sareane Imam Masjid Demak kali setunggal menikah sing muni wong Buddha jolis Islam wedok ning sebelah mereka
Jadi mbah niki, mbah Brojo niki macam dibangun sawah niku. Niku kehebatan kebetatan momong sepuh. Pun gak lali kuwi, dadi tahlil iki loro isine gendongake wong sedo, kaping kali gawe ini sampean kok ora mantep nang omah tahlil, ra ilang cetan. Nek sapa dimawon copot sandal. Bumi karo bumi ra awor. Insyaallah niku. Nah, pun akhirnya wong-wong do nang apa nang tangis kok kubur kumpul kabeh nang ora masar aja pangling wong wedok sing ayu-ayu kok ngene iki malih rupane dadi raine kaya tikus ngopo amale tikus apa amale tikus sok nyolong dhewe sing lanang sparsen itu mesti cer pengamang yang terbaik ana sing akeh karo nyolong lah hadis boleh ketika akan kena nyolong kon bojone nabi dimaturi karo Habibah Rasul bojo kula niku medhit lah kene nyolong lah ping ngendi kok lah ati buri kenging bune nyolonge Siti di kepentingan keluarga. Ora butuh orang nek dhuwit sing lanang, colong gitu ku rengginang apa. Kenging niku. Nah, kena ning aja akeh-akeh ngono. Dadi boleh nek sing lanang medhit ulang lagi. Boleh niku. Nek iso ora. Yo wong lanang ganteng nang dunya dadi barongan kok. Ngapa amal barongan? Amale barongan. Sok mangane duit RT, Mbak. Besok arek cukul nang kono. Akhirnya Allah ngendika, lihat kumpul kabeh kon nang swarga. Munggah swarga nyemplung neraka. Sok nang dhuwur heaven of paradise. Lo yakin nek putune Mbah Joko, Mbah sapa ki? Mbah Broso ki ora ana sing nyemplung neraka. Allahumma nek sing kecemplung akeh. Nek nyemplung ora gelem to. Ha. Pripun mau malaikat e ana kono malaikat e wolu tak kon sumarah buka sak pitulute gak jalane cilik, Mbah. Wong menika Mbah kaji kurang sak jangka, ning anake ora sak, ora ngaji, ora dikon. Makan Malik ngelirik Mbah kaji nyemplung neraka surat Tur. Sampe buka jus 27. Dilatahum ala bim, ala bidilatahum. Neng nek diwale bapakne ora salat, bapakne kalong mbone kampret, bapakne nyolong mbone nyobek. Neng anake do ngaji kabeh, sok mbone nyemplung neraka, anake nang swarga ora gelem. Ngger, swarga heaven no paradise. Enggak Allah. Wae kenapa? Bapak mbok ping neraka. Kene iki mbok apa? Kene iki mak ya. Mbok ana. Mak ana, ibu ana. Mazhe. Mami yo mak pas ya. Oh mami ono mami. Nanti mami sek ngusungi lemi. Mami ngusungi lemi. Niku. Akhire anak ora gelem yo Allah. Ha wis karepe bapak mbok munggah swarga dunggahke anak. Ki jenengane sapate anak nang surat Tur. Nah ati sing sokeh. Anak nyapati wong tuane. Mula putu-putu niki sing rawuh niki anake putune kanca salat kanca ngaji yuk bapane kon nyolong mbone kon nyobek. Engko lak mlebu rono. Lah masuk pertanyaan ana sing setahun nang neraka. Ana sing sak wiji apa omong wiji sawi hitungane. Ana meneh sing hitungane wedi segoro. Insyaallah ngendika Muhammad isya Muhammad safata ana umatmu Nabi medul jikui wong sing ana imane sak wiji sawi tunggake nang tlaku hayat bidusi. Akhir pertanyaane kenapa wong Islam kok nang neraka padahal nek Nabi ngendika mangqala la ilaha illallah khalisul mulisul majana miftahul jannah la ilaha illallah kuncine swarga la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sapa wonge ngucap la ilaha illallah kene kok percaya tenan surga ning kapan swargane mon Nabi Adame dunke mega manah kuldi kowe cukup swarga ning urung nang swarga nek urung resik dosane wali sibli didang
sekolah di mbah, sekolah neraka. Loh, kok aneh mbah? Oh. Apripun geni kok mati, kok sakit, aku rasaku geni. Neraka kan sekolah dhewe, nyolong, neraka siji, korupsi, neraka loro. ATM, BI, asal tahu mainnya, berselingkuh itu indah, 14. Mabuk, 8. Nek ora sangu geni, ora kobong, mbak. Jadi surga neraka dari kita sendiri. Menjak ono ibadah, lah gandeng timbang di dalam neraka, Allah kanthi rahmati pun melasi karo dhewe, gawe penghapus neraka, penghapus geni, penghapus dosa, jenenge penghapus geni, jenenge Ramadan, artine ngobong dosa. Wis wingi pun do basa Ramadan. Sing mikalingan nggih nika, basa Ramadan sing apik saure mepet waktu subuh. Dia wong lanang do tandu ping 3 men kuat nyambut gawe sing ayu kok ngene iki sak cendok aspal padha akeh. Wis ke poso Ramadan sing ngilangi pasang dosa poso kuwi termasuk nang kono padu karo bojo ganjarane ilang. Namatke garwane kok njuk kene kepencut karo garwane awan-awan nang poso Ramadan niku ganjarane ilang. Eh, tek buka cepet-cepet. Buka nggo apa sing seneng kurma saged. Nek buka nggo bojone iki kena, Mbak. Kalau wong ana ora kuat nek ora wong wedok suwi to, nek bojone ora kuat ya. Wong ana usul ngasasi ora wong cekelan sing wedok gojek buntute ae barasar kae ngusik bapakne wong gurung magrib. Nek magrib tak layani wong pancen wajib. Kelut magrib langsung nang kamar buka nggo bojone. Kuwi jan segar, halal, mantap ning gragas. Ayo nah, aturan ning lho fikih enggak seperti itu. Nah, wis kanthi poso roe suci kei zakat. Semu romak siam abdin, aku bilang sama Iwar. Poso Ramadan iki gantungin kok nek ora zakat kita urung enggak. Nah, sekarang zakat kita ki sari bener nek menurut ada dua cara. Menurut Syafi'i Maliki terus Hambali zakat tuh enggak pakai uang. Enggak boleh pakai uang. Itu kematun walatu ziu apa muibun orang kena barang sing cacat, orang kena barang sing tidak layak konsumsi, kecuali hanya itu adanya. Bapaknya piro sakmut itu 6 on berarti 2,4 di saping di nek panitia nggawa beras nanggung panitia nek wong arek tuku tuku 30.000 tuku lan ngono yo sedekah nganggo beras. Ning nek Hanafi boleh pakai uang. Ini bobotnya 3,8 kilo kalikan uang, boleh, 45 ini yang asing atau lebih sekali jadi yang 2,8 itu orang itu sudah diasal ini asing itu, ini Syafi'i ini nganggu beras 2,4, itu ada Mbah Nawawi ngelunggi pernah gawe yang ngelunggi itu, banyak sampai ini 6 on itu yang nganggu duit 3,8 berarti 45. Tapi orang mana hadis yang orang sokeh sekolah Abu Dawud menikah 1,9. Niku boleh. Wes zakat resik pun nanti kuwi terus ono hal bihalal. Masya Allah. Mbah Brosoki mersatukan umat kabeh. Wong ziarah ki kok ngono kawon. Bodho ngoten. Ketemu kabeh sing anake bodho wis do suwan-suwan. Tapi ngendika bojo wedok kok ora suwan bojo lanjur ngapura. Pasane urung ketompo. Mau ibu nek urung suwan garwane nggih, do ujung bojone. Aja guyon, ujung kok gocek tangan bapak iki ndak 5, ya 5. Apa to? Njaluk ngapura blasmu deplok. Iso karo nangis, nek ujung iso nangis ora? Ora iso nangis, remason. Nah, ujung sing tenanan. Salom-lom ujung. Kadang salom sok lugan-lugan ujung sing tuwa. Wis ora mbah tuwa ra ping alhamdulillah padha-padha mbah selamat mbah padha-padha mbah sampean budhek padha-padha dik ya budhek itu kados mlika anane Ramadan iki gawe seperti itu mulane masya Allah hebate Ramadan ngantek ora bu saya sering ngaji wonten Bangsateng kemarin poso buka bersama saya buka orang Islam itu non muslim pun malah buka gak apa-apa karena Islam seperti itu kalau bangsa kalau jauh gereja gak apa-apa memang gereja itu menegoro aset negara Indonesia ya dijogok
Mboten apa-apa. Kula ngaos buka bersama, wonge ora muslim barang men buka. Pancen Islam iki masyaallah. Sing buka Islam tok nang muslim do bagus kok Jakarta. Lah niku hebate. Nang ngono jenengane rahmatul alamin. Kula jaman iku mung ora poso men buka. Ora apa-apa. Nang iki salam presani. Buta ijo ke ora poso to, eh. Sing ora timun masker lho nang TV Allah, eh. Wah, akhirnya kebelet nang apa mbel dunggah ke timun masa tegel buket lu, bukan buket lu, mau kambing putih kaya serban melu buko, buta ijo ke buko akhirnya wong ini orang poso kok buko, ke buta ijo nah itu lah bagus-bagus nih kan di poso, sampun, menikah terawih pun gitu, orang sunat mau surat kan oleh makmum imam kok nek mau ngelarih kok mau surat, ya ketinggalan imam nih. Pemula limam buku kuarakan mam kafe nanti kolang kaling di mam basan pas ru apa pas pas ru kok kolang kaling mencolot lah. Jigo kalau mau digelar akhir ampu ambuli batik gua. Lah itu lo prosesi menikah korabu akhirnya sing paling apik menikah wong sing gelem ngapurana. Di ngapuro salah tapi menikah sopong poso Ramadan yo uwis zakat fitrah wis nyuwun ngapura ke bali resik kaya bocah sing kek lahir ora duwe dosa. Ah, Ramadan mon of training. Ramadan itu bulan nadia. Dilate nang Ramadan engko nang Sawal menika kita lakoni sareng-sareng suku nek kuat 6 dina nang wulan Sawal anjarane termasuk niku setahun. Pramila Datu Rohim ini ampuh sangat dengan sing Nabi sapa wonge kepengin panjang umure karo gampang rezekine senengan silaturahim senengan silaturahim medayo kengku ilang kabeh dosane ini ana syaraté sing medayo nek masuk kudu muni assalamualaikum nek good morning selamat pagi isuk tok sore tabrak mobil nek selamat siang mungkin sore tabrak mobil. Ini assalamualaikum, selamat dunia, selamat akhirat. Sing penting selamat, Pak Lurah kepengen selamat, Pak Yai pengen selamat, Pak Sopo Bupati butuh selamat, Mbok selamat butuh Pak. Ada orang buat selamat. Nah, niku hebat nangulungwi. Nah, terus apa? Dungake sing di rumah, assalamualaikum, waalaikumsalam. Cukup. Iki sing sate sing medayo. Njuk aja njaluk suguhan. Wong medayo ki, Mbah. Suguh alhamdulillah ora ora apa-apa. Eh, niku. Njuk aja ngranggeh nek mam. Yo lho kene yo arek nang kene to, Mbah. Nang kene yo kene kok mung kuban tok. Meneng ae mam kene karo Mbah Tit. Nasib, nasib. Ora ora ngranggeh bener loh. Nek bar mam yo ndongake sing di omah kanggo panjang umur tak pitulung. Yo sing di omah pisnya nyenengake aja banget pelengut monggo wis ing omah ping pindho nek pas tamu kok pas dahar sing ndoman ora kena ngomongke regane beras soalnya iku tamu ada mam lah ini terus di bareng-bareng terus ketemu ini setelah setahun pisan insyaallah ngerti tunggal-tunggal dhewe kabeh. Mbah Brojo insya Allah nang alam kelanggan itu tambah ngapa tambah karomah ipun tambah yudho karo jauh brono itu diwi oleh berkah ipun Allahumma bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim hamdallahu afi ni'amahu wa yukafi umazid ya rabbana lakal hamdu kama yang bagi jalali wa jikal kalimi wa alimi sulmani. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubalighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira wal jami'u sabina wa asabina wa shayhina shayma shayina Allahumma barik lana ma qara'na ma fatiha ta'lil
hadiat wasalaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi sembah mangku utama mangku itu bahyotrono sadah kumpulan sila musibah Allahumma afirlahum warahamuhum wa amamanhum wazid karamatah mafir ngubah matkir rubi janatin na'im ma'al anbiya wal mursalin masyuat usulim rahmati arhamar rahimin rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salama walhamdulillahirabbil alamin al-fatiha a'udzu billahi minasy syaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kula kang badhe hati halal pas kula njenengan kula langsung badhe salat wonten masjid. Ya masjid terus masjid iki. Nah, terus tapi langsung pamit. Maka den Allahumma afiq wa amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.